Allahumma sholli ala Muhammad. Siji ngekehna keturunan Kanjeng Nabi. Boleh tuh turun sing soleh lan soleh. Lah pramila mungkin nuwun sewu niki hubungan karo keturunan mestine engko bengi malam pertama ya mestine. Nggih ya mestine. Tata krama adabe malam pertama rungokke. Rungokke nggih. Siji engko bar salat Isya nglakoni salat sunah 2 rakaat kira 2 rakaat salat sunah salat hajat 2 rakaat. Bar salat napa? Bar salat sunah 2 rakaat maca syahadat ping 3. Bar maca syahadat ping 3 maca apa? Maca sholawat Nabi ping 100. Sitawa. Lha pengen duwe keturunan kang saleh kan saleh apa? Tetep ngeten iki tugase kula nang abote ngeten iki lho, Pak. Syahadat ping 3 sholawat Nabi ping 100. Ditambah nek maca ayat kursi ping 70. Lah pripun? Rungokno Jumawan. Kowe kok gelem maca kursi? Lamun ping 3 apa ping 70 karo nggawa banyu sak gelas. Banyu sak gelas dicepakno ning ngarep salatmu. Banyu kuwi diwacana syahadat sholawat ayat kursi ping 70. Sing separo diombe Mbak Windy. Mergo sing duwe rahim muga-muga rahime aman. Terkadang enek wong bobot niku kadang bobotan ilang eta mboten Bu. Bobot 18 19 garek procote niku ilang bayine. Nggih niku mergo ora direksa karo ayate Gusti Allah. Mengko sing separo diombe Mbak Windy. Mas Juman gak bagian apa-apa. Kenapa barokah? Siji, muga-muga direksa Mbak Windy saka gangguan jin, setan, iblis, terus sadar jengkes sak piturute. Sing nomor 2 Mbak Windy ben ketok ayu lahir batin ing ngarepe Mas Juman. Penting boten penting dilakoni. Wis maca kursi napa? Diwacana surat Al-Insyirah Alam Nasrah ping 70. Gak sih Pak. Lah sik ta. Ranten apa barokah Al-Insyirah niku supaya wong wadon kuwi duwe ati sing empuk, sing trenyuh, sing penak kandhanane. Kok enten seorang istri wani karo wong tuwa wong lanang berarti nalika manten ora anyar ora diwaca surat Al-Insyirah. Bah, iki majuan. Nalika Mbak Windy salaman karo diwaca Al-Insyirah ben atine lembut. Kok atine lembut ora wani nyentaki. Nada tinggi wae ora wani mergo apa? Krana krama jenengan ning ngarepe imam jenengan iso nggawa ning swargane Gusti.